Ora apa-apa, engko Gustine mesti sik takoni aku. Yo bublas niku terus purun jumeneng joget to. Wah, niku nek pun Kang Slupan. Niku nek ora Kang Slupane golek Slupan kok. Tasih Gusti. Goyang panjenengan tasih. Ajar kowe. Napa? Ora ngajar pasti. Nek reka-reka omonganmu ora iso dicoto banting iso cendhek lho kowe ngono. Banting wae lek. Bang dijroke medun ngono. Kok dumemeng sumbar iso ngalahke beruang kok. Jur arep sak penake. Cuman toko. Sing ngalahke ra udu kowe. Dudu kowe Mbah Wedok. Mbah Buyut. Ya dinggo seneng-seneng. Ayo Lek. Lek Marwata isih kepareng lenggah. Wah wis. Wis kerekel-kerekel gerayah-gerayah. Nanti sampean mau. Kowe mau? Heeh. Ayo ning kamar kecil. Iso apa bunakke? Ora iso wong alate keri. Kok alate keri piye? Ya ora iso kok ora iso piye. Kene iki rak serba modern kok kene iki. Ora biasane sampean yo ning kali mbedhok kae kok. Ora apa-apa karo cedak kali kok mbangane kowe. Lho, ayo aku yo nang omahku wis saiki apa-apa modern kok. Alah maune saiki iso ngono. Sumbarmu kok iso dilat wedi abang. Mau nek ora ngerti jak nang hotel ngono, bingung bareng arep pipis. Wih, lampune murup dhewe. Ora ngerti bol kulkas sing duwe mlane kok murup dhewe. Nggih, matur. Iki Gusti ya silenggah. Mana Gusti penarak mula jarene simbah dhisik iki wong melek karo wong luwe iki ampuh wong luwe bener kandhamu mau nek sing jenenge gelem nanggap wayang iki wong jenenge direwangi wungon sedalu natas. Lho iya, Wong ora kena santet, ora kena teluh, ora kena tenung nek gelem melek sewengi natas. Iya. Ning positif. Lho bener Lek, nggih. Nek melek sewengi karo ngoyak-oyak babi yo. Lho kok ngoyak? Lho apa ana mangsa kaya ngene kok ana babi iki? Ya ana. Maksudnya piye? Berburu apa piye? Iya. Babi kampung barang ngono. Oh, babi, oh kertu to. Ah iya. Oh, aku nek kaya ngono kuwi adoh aku wis ora. Ada wong ki lunga saka omah lemu main kok dadi yo. Ora maksudnya aku kaya ngono kuwi ra kenal. Ayo saiki ra peraturane perjudian ki sawise ana perubahan utawa amandemen ki luwih abot. Dilarang wong ora ana kok wong uripe mulya perkara main ki ora ana. Tur alhamdulillah aku kok diparingi ora iso. Lho kuwi lho tak aku matur nuwun Le. Aku ora iso tenan bangsa kaya ngono kuwi. Karo aku. Dadi omahku reget upama ana dosa permainan ki udu aku. Iki cedhes-cedhes iki. Iya, ini kowe maiti. Ora maiti ya mung kanggo supaya kanca greneng-greneng ngono. Ayo kuwi jenenge mendukung kejahatan ki ya kena Le, ra kena. Ya kena ora kena piye senengane nek omong. Tegese nek mek go greneng-greneng kena. Nah, aku senengane ngono kuwi kok ya. Ning ora entuk nek main totoanku ora entuk. Ora entuk. Iya. Nek simbah dhisik ki ya pinter e. Pinter piye? Kanang kabeh ki dhisik disaput nganggo tembang to. Heeh. Kertuwe iso ditembangke. Gak iso. Piye kartune tembang? Ana Cina gendong lintrik. Munggah pasar pegunungan sangune picis rong kantong. Roro tengkek sesodoran kelejo katon gumawang. Kucing kering kisat kisut wayah tambur ngerok jaran. Iki. Ketok nek pakar banget kowe iki. Kowe iki bola-bali tak kandhani kabeh iki maca. Oh iya. Literasi kuwi penting. Kaya ngono kuwi simbah dhisik eling nganggit ya ora ngawur. Mula tembang-tembang dhisik iki dilambari nganggo prihatin seprene isih golek pangan anak putu. Oh iya. Kaya ning nek tembang kaya ngono mau ya ora pantes ditokke kok ya. Ana ning jero sumuk. Kalah ngono. Iki nek mangsane serius-serius nek ndagel-ndagel to aku mau nek ndagel. Lah tugasku apa? Engko nek aku ora lucu bengoki. Oh iya. Lah aku ki mek ngandhake kepiawaian simbah-simbah dhisik. Bener. Kabeh sora tembang, mula gawe tembang ki ra angel. Tembange guru lagu, guru ilangan. Heeh.
Ulon Sukon, bener. Titi Polo, Titi Podo. Oh iya. Malah sampean malah pono babakan tembang. Lah ngapalke ya sore mau gian aku. Sesuk ya wis lali biasane. Dicentek iki lali. Nah ya ora apa-apa, ya sesuk anu meneh nek Pak Tommy wayang aneh. Setahun meneh kowe mau njaluk. Lah iki wis mau wis aku wis matur kok Pak Tommy nek ngenten iki ya setahun pisan. Dadi rada siap-siap ngono kok. Ya kesuwen jane. Lah njur pira? 1 semester pisan ngono dadi setahun pindho ngono iki. Nggo ngakrap le prihatin tenanan ngono. Wani nek pindho ki ya genep ora apik kaya. Aku goleki ganjile 3 sasi pisan. Ketoke kaya cocok kuwi aku. Apa saiki dijaluki DP-ne sik apa? Aja dijaluki DP-ne sik ora. Ya ora apa-apa. Kuwi lho aku sing gumun karo simbah-simbah dhisik ngripta apa-apa diripta. Nyatane saiki tembang kaya Kutut Manggungi wiwit awake dhewe dulung lahir. Wiwit Lek Parman Keng Rama. Seprene ya sik dikersake, dimirengke. Nek sing saiki iki angger metu anyar viral sedelet ilang. Iya. Bangsa judule meden-medeni. Bangsa apa judule? Tali Kotang ngono barang kuwi. Ya, oh iya. Aku mek Tali Kotang kok dipamerke. Mbok sing diwadahi mesti ngono ta kowe? Ora, isine maksudku ngono lho. Kok diwadahi. Ah ta? Iya bener kok ya. Rampung, iki Kelinci Ucul karangane Pak Narto Sabdo. Seprene isih kena nggo golek pangan putra wayah. Isih. Campur sari mlebu, koplo mlebu, remik mlebu. Tegese iki awake dhewe menghargai rintisan beliau-beliau sing wis awargi. Karya beliau-beliau. Ah, sing wis wargi. Mula jane nek nembang kaya Kelinci Ucul niki jane cukup disebutke iki karangane sapa, anggitane Ki Narto Sabdo. Ngono kuwi jane wis menjunjung derajat beliau lho. Iya. Daripada orang ngomongke mongko sing jeneng Kliuncul saiki ngopeni penyanyi pira wae. Ah iya. Kuwi mongko sak tanah Jawa. Heeh. Yo. Iso Sri Uning. Nyatane Sri Uning anyar ya? Anyar kuwi karyane Pak Sukron. Ki Haji Sukron Suwondo. Nggih. Ya. Iki Indrala ya ana Nawala Lek. Ayo. Nyuwun lagu Sarung Jagung kalian Kelinci Ucul pas saking Puja Kesuma Palembang. Weh. Kuwi liwat streaming. Ora, iki liwat Nawala mi piyayine mesti rawuh mrene. Dilalah pas kundur ning Jawa terus pas ana wayangan saking Palembang Bapak Priyo Yitno. Oh iya, iki apik iki ya diaturake karo sekalian ben selak engko panjenengane mbok menawa selak kundur reng apa? Kene ndang metu kene. Oke. Siap. Ki aku arep nembang Sarung Jagung apa Kelinci Ucul. Ya sing galik-galik sike sing kepenak Sarung Jagung. Sing kepareng nyekar sapa? Coba anakku wedok Agnes iki. Ya. Men ngancani Pak Di Marwata, Lek Marwata. Pak Di ya ora apa-apa, Lek Marwata ya ora apa-apa. Waton aja Om. Heeh. Sale. Ndok kenomen nek Om ya. Lek ki ya Om e. Lah iya ning sebutane iki rak wangun Lek mbangane Om. Disesuaikan karo raine ya. Heeh. Kaya ora patut nek aku Om ya. Lek. Lek wis apa aku ya seneng Lek kok. Putuku tak ngundang ora untuk muni. Iki Eyang. Ampun Eyang. Mbah mawon, Mbah Hoto. Wah. Oh dodone icek ngono aja ngono. Galang mit Ora kasar, ora keras-keras. Ayo kono ngancani. Ayo. Oh. Agnes mau nikah. Wis nikah iki. Men kaya artis bu kota. Nah iya. Nek iki bawa suarane wis pokoke sindenmu ora ana sing nolak. Piye? Sindenmu ora ana sing nolak. Berarti karo sing pojok barang kae gelem kowe. Kowe tak leboke nominasi wingi jare kowe kae prasti mau malah Gusti ngersakake kon joget kae mek metetek nang pojokan wae. Oh, wis siap engko dikon joget. Nggo nyegrek swasana. Iya. Ya, Sarung Jagung sik no. Dibawani sike terus tibake Sarung Jagung. Ya. Bawane napa? Sakarmu. Ya nek kira-kirane wak peyek bawane. Iki mboten masuk.
Oh, sarung jagung kok iwak. Ya iso milih dhewe to, dek iki. Profesional kok. Dandang gula banjet ya iso. Ya, wis katuri kok. Ya. Yogya Niro Suarane kaya Prastiwi. Ora suarane kuwi pancen dedeg piadeke mah padha. persis Pras. Buginitik. Kang para Jure Ya, suarane apik, sone mendukung. nggih. Murah sone iki. Sayuta seprapat wis semene iki. Isone sapa sayuta seprapat wis kaya ngene iki. Aku ki entuk ora semono. Ayo ora entuk. Ya ora usah nesu ngene, ora entuk lek ngono rampung to. Kowe iki Ngregani ngawur wae kowe iki. dalang ki sok gampang darah tinggi nek ngono kuwi. Sing ngome gar diwangsuli kepenak wae. Pira to tombok nek arep ngajeni karo wong tuwa ora usah dadak ngegas. Oh nggih, ya. Ah, ngono. Alon-alon. Lek aku arep ngabekti sok kapan meneh. Lek aku arep ngabekti sok kapan nek ora dina iki karo sesuk. Sesuke keri. Ya ora kok. Semono. Ya. lamun bisa Sami do ing ngone cari made in rombong aku tenan iki. Iki le nyemelu aku ke kelas 2 SD. Iki. Ah iya. Ya syukurlah. Biyen yo arep menyang mayang kuwi tak dusi barang. Saiki arep tak dusi angele ra jamak-jamak. Malah jare arep ngedusi kowe dek iki. Marahi ta kowe. Kowe wong tuwa marahi lho kowe pisan. Aku bales sing ngombengi aku ya tau nekke ngono kok pas karo ikakku ngene. Kuwi dek cilik tak dusi ya lek iki jare kowe arep didusi lek kowe muni ngono. Bareng dibales nesu. Nesan iki aku mau sore nesu tak elekke gelem saiki kowe nesu bareng bengi. Ora aku ora nesu. Kesel nek tekan gara-gara ngene iki rasane awake iki ting creneng kabeh kae. Risiko tugas sih ora masalah. Ora masalah, tak niati kok. Ah iya, karang omah ya diarep-arep e. Ah iya. Adem ono? Nggih, asrep jenengan asrep mboten, Mbak. Adem, mbak ngekep aku. Piye to kok guyu? Mengke terus anget. Ora kecocok ngekep aku kok ora kudu simbah. Kata-kata Jawa ki angel. Angel. Ngekep aku, ngekep aku. Rasa ngekep aku nek ngekep kuwi kecocok kowe. Sami nggih kalih Pakku. Padha. Ya mung ra ono payunge. Aku iki tak unekke sok tau ya moh. Apa nek ngekep aku mesti kecocok? Ayo iso. Ora iso nek ngekep saka mburi. Malah aku kecocok apa? Geger. Wah. Kena kulmbeng. Cek kelingan roti kulmbeng yo. Pasar Godean iki ono. Apa? Roti kulmbeng. Kulmbeng apa? Kuwi jane asline saka tembung kolomben. Biyen roti biyen zaman Londo ketelen yo roti kulmbeng. Oh. Tembung iki nek sing dhisik asing kan njur mesti mingset saka pakecapane. Kaya Purwodadi kono sing nyegat bis jenenge dhisik Tuan Demetos. Nek nyegat bis nang kono dhisik. Ketelae ora Tuan Demetos. Apa? Nyegat bis kono ning Tuan Dase Atos ngono ki ya ono. Oh. Servet dadi serbet. Mane kan basa Londo. Gitu.
Gobek sodor, gobak sodor. Oh lah malah open. Ya open karang golek pangan kok. Antelira. Bangane didhisiki kae. 15 yuta kok ming dikulaki gobak sodor. Lho kuwi pengalaman aku mau tenan kowe ngelakoke mbok wetengku lara. Ora mergo wayange. Mergo sapa? Delok raimu ngene-ngene. Aku ora meng kowe, iki anggere aku metu sinden ki siap HP kabeh. Ayo tenan kok. Do ngrekam kabeh kae. Aku ki njur mikir, walah Le, anakmu kok jebul dadi kaya mengkono. Kaya ngerti Kridasana barang. Atiku ki grantes jane. Walah golek pangan tekan semono to ya. Tare wangi kaya ngene ya mergo goleke pangan doteng cengungus-cengungus apa. Iya. Ya. Ana sing kokro kok. Siji mung ngamangan. Kancane do nyambut gawe ming slonjor ro mangan wae. Kene nganti direwangi. Iya. Ae kowe aja ngece iku. Ora Biyen tak jenenge Sukini. Sukini nganti mulai bar tekan ndi-ndi sak seluruh Indonesia iki. Nek aku mayang mesti nang SMS. Mangke didalke Gusti Yuda. Kuwi nek sedih nang omah setelane ming Sukini kuwi. apik, soalé pengayatamu total. Anggere lambeku ketok terus muni, "Ki, cangkeme dalang iki, cangkeme dalang iki." Karena pengayatamu ki total kabeh iki sing larang ki nggon rasa kok. Nggih, ya. Angger dilambari rasa sadurunge lambe muni, rasa wis muni. Jan ceneng aku, ya ampun, ya ampun. Kok sliliten. Sliliten apa? Nangka. Ora ono kok. Ora ono bunga. Ora ono dodol nangka. Ono. Ngendi? Kuwi apa cedak Telkom? Ora ono. Wah aku ki survei nang kono kok wingi. Ayo terus ki nduk aja gagas omonge pakmu. Sasrabau ing maes Ning jane ya nglakoke ngene mau ki asline ora ming anu terus dilakoke. Aku ya survei lho, Le. Oh iya. Oh, tenan iki. Yo. Asli iki ora goroh iki. Iya. Biyen zaman ana sekaten. Oh iya. Anggere sekaten tutup, ku ngarep kantor pos ku akeh tenan. Kuwi aku mbiyen sok tengok-tengok nang nggon becak sing ora kanggo ngono kuwi. Delok le do omongan kuwi tak prakteke nyatane ya iso marahi entuk dhuwit kok. Iya. Wis tenan nek kuwi sekaten to kuwi. Kuwi ana sing wedok tenan Joan. Ini ora tak dongengke wae. Kowe mesti lelakonmu. Ora. Aku mulo tok nyekke merongo suntune jepat jal apa? Waja miruda ora nesu. Lho buktine mangan jagung ya ora titil malah remuk sajangle iki. Mula aku dinekke untune rusak ya men, wong nyata. Iya. aran patih Aku ki dhisik hansip gedhong tengen. Oh iya ta? Heeh, angger meni garukan repot dhewe aku. Mergane? Aduh kenal e. Lah sok voli mungsuhan karo pelawak, waria karo pelawak, bal-balan karo pelawak. Kowe ki mbiyen juragan lho. Apa? Juragan bansi lho. Ngawur, pengepul.
Kuwi tenan anggere muni grope rukutuk ngono kuwi. Aku ora melu mulai aku mek jaga radio orarine kuwi. Nek melu wis do ucul kabeh karepe dhewe. Ala Pak De Marwata saiki kaya ngono njero anggak wong mana ya ketemu ning Kridasana tetek bengeke aku njur minggat. Sik aku ki pawaka. Wo apa? Pawaka ki bantuan komunikasi sing linemas saiki Hansip dhisik iki kei pawaka. Aku pawaka 69. Waduh, gleling pian ya. Zaman Merapi erupsi kuwi. Erupsi Merapi. Sampeyan yo nganggo kertu anu nganggo radio panggil. HTO zaman erupsi Merapi. Aku ning Jakarta dadi aku ora ngerti apa-apa. Ora usah nesu, ora usah santai wae. Ora nesu. Urung-urung aja mentel lengar manu. Iki iya ana cerita lucu meneh. Apa? Erupsi Merapi iki aku sowan Gustine. Gusti, niki dos pundi nikahanane? Pun tenang mawon. Pun santai mboten usah kuwatir. Mboten wonten napa-napa. Malam Jumat Kliwon erupsi gedhe to kae. Aku mara ning Didonegaran. Gustine wis ning Gunung Kidul. Dhisiki ngungsi. Aku batinku kowe lha iki kawulane sing dikorbanke. Halo Gusti teng pundi? Kula teng Gunung Kidul e. Ha niki sing anu semah kula wedi. Wah, cilaka iki agek kepiye iki aku? Ya ora piye-piye. Ya sepanjen kudu ngono ya abot garwane mbangane kowe nek aku ya bener. Kuwi logis kuwi, ngono kuwi logis. Ora kena dimerekke ya memang kudu. Wah, kowe mbela kono. Lho ret nyatane ya ngono, mbok kowe ya ngono kok umpama kelakon kaya ngono nek bojomu wedi. Yaga sing mara nggonamu. Ayagane mati ya ben kowe mesti ngungsi karo bojomu. Kuwi logika, Dik. Bener, cocok kowe, heeh. Apa? Cocok bener. Apa sih? Dicethake lho Gajo. Lala buhan nipun kang kinelong Tripra Tri kok pri Triprastiwi. Nominasi kok seneng tenane lho Prastiwi kowe. Aku ya isin to. Isin piye maksude? Nah, ya to. Moh tur ngirit ndek bojoku iki. Kok ngirit? Jarike taplak wae iso cendhi. Iya, kurang ajar to kowe ya. karep guna Tur nek dhek nek kademen cukup dibuntel korane wis. Oh, sia-sia. Kuwi dulurmu lho. Sia-sia. Padake greh pedo enek. Anek tuku nang pasar kae tombonge dibuka terus mek dibuntel koran. Oh, kualat kowe. Kae ora, kae iki sing ngetut akeh aku ajar mayang kae sik nyindeni Prastiwi. Mulane seprene iki tak mimi tenan. Lara kowe, aja lara yo aku menyang ayo aku ngono. Mus. Aku rada masuk angin. Tak iso ayo. Pokoke mangkat tak keroki nganggo entrong aku yo. Carane muni, aja lara iki kowe. Mati sisan. Ora kok ya, aku sayang karo kae. Sehat aku seneng Prastiwi sehat. Iku single fighter. Sinden kendele ra jamak-jamak. Bapak dinyangi. Ora kuwi. Tak gawa ning Palembang sak rombongan iki ning tengah ngalas ki ora kuat nguyuh tetep njaluk mandeg kok. Mandeg, aku wis ora kuat tenan. Yo iki nang tengah ngalas. Iku akeh beruang, ora wedi. Aja kuwi. Ora wedi ngono. Ambareng mlebu sak mlebu ngalas sumpah kuwi yakin. Takono penabuh-penabuh sing melu. Mlebu ngalas dhewe nggo aku sak botol kae. Wah, aku arep nggo ngopo kae aku yo. Bareng wis rampung metu. Tenane ana beruange ngono. Oh, ora ditubruk koyo aku. Aku pas ndodoki mah kono gila ngene kok. Ah iya.
Beruange ya ngerti nek sing mara ning kono ki leluhur. Dadi begitu dhek ndodok beronge teko. Waduh. Nyuwun pangapunten Yang Putri. Blas lunga. Wedi nek karo Prastiwi mesti. Edan. Kowe lah sinden iso ngalahke beruang ya lagi iki aku. Iki setan radoyan demit randulit rumang tamu aku nek nganggo aku kulino. Tau dunek-unekke jaman aku sik tugas nang Depen. Oh, ta. Sak rombongan ngono arep wong pegawe anyaran rak wedi arep pipis. Aku ya menyangi bengi. Dunek-unekke Margane lah lali akuan urung tak buka dadi lambah-lambahane ngebis kae. Mulane kok pirang-pirang. Yo. Kaya purune kang tenan tepi nuhoni trahu temlong ning ning. Ayo, mangga.
tansah eling sarung jagung rasane gerak tuntul ketak tuntak tresno yen manura sadira kaya seneng sarung jagung ngapatra sarung jagung saka pinane Pak Priyayitna saking Puja Kesuma Palimbang. Ya, wis diaturake. Iki uga panjenengane nyuwun kelinci ucul tro kaya sing wis tak bahas karo Lek Marwata mau. Kelinci ucul iki karyane Kinarta Sabda. Ya, Sing tak kandhake ya kuwi lho, sarung jagung iki jaman semono ana wong tresna direwangi munggah gunung ya dadi lagu. nggih. Termasuk kelinci ucul iki diripta dening sang maestro ya dadi lagu. Nah. Wis esuk mbok ngarang lagu Lek men rada terkenal. Aku ya. Ah iya, karya Marwata upamane Pangkuruntu umpamane. Kuwi cukup iringane ming anu apa jenenge sikat karo tak tak tak. Kok sikat to, Le? Apa? Pasah. Dadi Ora asah nesu. kuring ngakara srok ngono. Kok pangkuruntu. Ayo, Mbak. Ya iso. Ah. Sudah gaeke, Le. Iya. Tanggapan sing keri nang kene neh. Tanggapan sing kari nang? Nang kene. Apa mesti, Pak? Aku takoni. Sida to, Pak? Sida kok muni nggih. Sing muni nggih sapa? Aku. Ayo, Orisa ganti, yo. Kelinci ucul. Ya, men dibeda-beda ora mung ajeg. Prastiwi urung lho. Oh, duduk Orisa, kowe hamil muda. Prastiwi maju, Pras. Ayo. Kowe ora takon nembang liwong kok ndak begijikan tekan ndi-ndi. Begijikan kowe sadele didepke nang ngarepku terus. Ha mbok ditumpak. Ndak apa? Dicengklak. Balenono tembungmu. Sak klimah tembungmu nyorok rasane wong tuwa. Waduh, kata-kata ketoprake apik lho sampean. Apa yang bar dicet? Pras. Didhawuhi lho. Ya, oh piye bareng gagah pideksa godhek kok sing barjo. Wah, tenan. Kaya ngono iso ngalahke beruang ya padahal. Tenan. Ora mergo dedeke kok beruang le kalah Apa? Yoni. ngopo mendeli Modal ora we. Iki balaku e. Duwe tenan Mbak Yuku tersayang e. Ayo aku kok ora wedi pe wong beruang. Kok malah tengok kaya ondel-ondel. Wong loro tengok kabeh. ya Mbak Orisa kalih kula Ya ora apa-apa. Ya kana Mbak Orisa. Selawase aku nyambuk alah dibenake jaremu kuwi melorot. ya ben nginceng wae enakno kaya ngono Ora ngeceng ning ngancing ra ya ngisini-sini to iki ning pasamuan e. wong aku ra isin kok Apa? aku ra isin Aku dak sekolah pas pelajaran isin ra mlebu kowe. Terus dasare dhek cilik panganane bong kok. Terus Bareng gedhe rai gedhek. lah iya, malah rada gedhe nguntuti boto karo semen. Raine rai cor. Jegluk ki montron ndase sing jegluk. Cor. Kowe engko nek diwales lho. Ora. Pun Bapak paman. Bapak paman. Paman Sengkuni. Paman doblang. Ya dibawani. Kula riyen, Bu. enom sikil Nggih. Undang ki Dik wong dhuwur kowe. Ampun. Ora Do apa. wedi iki sindan-sindan Prastiwi iki do Sepuh gila. Bu Pras. Oh, Nggih. dhuwure dhuwur kowe ning ngawune tuwa. Nggih. Cipras. Nggih. Gawune aku nglilipi kowe apa? nglilipi kowe Apa? awu jare Oh, aku nganggo belor kok. belarnya apa Kacamata wah. kowe kuno banget tuh Anten aku lahir kuno kok. Apa nek kuno kelek? Bulan kae kuno ora ana bulan srengenge selesai kowe. wis ora usah ngrungokke kowe gak nembang Lah ngrungokke sapa arepan? Seno ya ora omong sakle agean. Yo, aku wis tobat musuh kuwi kok. Yo. Aduh kelinci
artikulasine sing cetha, Dik. Oh, mboten cetha. Kowe kok klindiku ucal ngono. Oh, nggih. Dibaleni meleh. Iki soalé suarane sengo to, Lek, swara irung. Oh. Dadi aduh klindiku ucal. Iya. Ya Ya sak tirmo nek ngono panjenengan. Ha kowe ngene iki adegane kowe sing nembang. Nggih. Kae sing ngetok men roman ketoprakan roman. Prastiwi Aku pasangane wong edan iki. Wong edan ki malah nguyuh ning dalan bal ra seneni kok kowe iki. Mbok nguyuhi kowe barang bebas nek wong edan ki. Sing waras meluh liyane kowe malah kedanen sik liyane nek wong edan wis metetek karo kowe wae. Ayo yo. Monggo, Kang Bu. Mas ngono yo. Nah, iki ngetokke lek marwata ketoprak senior e. Kok gelem tenan mah gilani. Kowe engko tak suntik schizophrenia dhisik. Kuwi penyakit sing mek nangan-nangan, penyakit sing ora tau cetha pikirane labil. Dadi weruh wong elek ketoke bagus. Kuwi tak suntik kuwi sik kowe dadi aku tok sawang ketok bagus. Ning aku nyang kowe ketok cilik kene. Dadi ning ngedusi ayo gak adus kenapa? Disayang. Pak nek apa ning ngundang? Kang Mas. Wul Kang Mas. Eli kok ngene kan Kang Mas. Kowe kaya ngunekke pit wae. Mas ki melarang. Iku capek kok. Kok capek. Kok capek aku bagus banget ngono. Wong sing nyawang picak sakle dadi Kang Mas. Kang Mas aja keramas. Aku tutu ketoprak. Ayo diajari lek aku radimu. Ayo belajar sesuk. Iki kalone tak do dadake ketoprak kabeh sesuk. Aku dadekke apa? Kowe dadi watu wae sesuk. Ngembleki kowe. Cilaka ta. Syukur kowe karo Mbak Yu anjirane. Apa meneh kowe ngaku like wis dingonoke kok. Kang Mas. Apa diajeng Prastiwi? Wah. Menapa leres? Mbuh. Amak takone menapa leres ngono ayo mbuh. Ayo urung rampung kok kowe iki. Rampung iki. Menapa leres ngono ngarang apa? Sepasine kedawan durasine kedawan. Iki arep tendi seneng dawa kok. Apa? Berarti kayu menapa sampun paripurna ayan wonten ing praja ngendi ngono. Menapa sampun paripurna ayan wonten ing praja taman siswa? Nek taman siswa kuwi dienggo sing kelase mahasiswa. Nek kowe kan di taman madya, SMP, SMA kuwi paling banter. Wes selingi meneh. Selingi. Ayo kono men roman, kekep-kekepan. Wah, mau kecokot mau dodol dua raiku. Kowe untuk kuwi ora kena raimu, wong kowe mek sak guluku lho. Ane sak kae ngono iso kena remuk kowe iki bablas kok. Kaya digandeng kaya lupat-luput wae iki. Ya tenan iki bojoku iki mau. Ngene iki lho. Piye wis kaya nyekel termos aku nek ngene iki. Ah terus kena. Mangka iku dadi katras naraku Saiki cetha ta? Cetha. A I U E O E. Ah, kuwi kudu cetha. Olah vokal. Diajeng Prastiwi. Penapa Kang Mas? Apa sing dadi pamundhutmu bakal tak udaneni? Waton aja ngedhuki lintang lan rembulan. Kula nyuwun pejahipun panjenengan. Aku gelem mati Prastiwi. Aku mati ning nek mati sumeten meneh ya. Iki padha karo duwe bojo Pak Geblok karo iki tenan.
Kaya penyakit kolera no. Aja meng kowe, aku wis sing bayar bendina dimbleki watu. Ya. Ngalor ngidul Ngono iki cetha. tepung gelang mung kejelik Nggo cithakan patung kasongan rada wangun. Sapa? Cah kono nek kowe ora. gentosan mboten Bu Heeh, kowe ya melu nembang, Pras. Ora mek kaya kumbahan klumbrak-klumbruk nang pojokan. Nyambut gawe kancane ket sore ora leren kowe. Ngono nek dilokke aku ora tanggung jawab. Ah, tak dodo saiki aku apa diolo-olo malane nyuda dosa. Ya dimbleki watu. Saiba. Walah untune. Wedi aku meringis. Bunga rasaku. Meneke aku merongos dek lambene mergo cilik tipis. Untune sing gedhe ngarep kaya untu bajing. Ngerti ra? Yen metu bakal tak candak. Yen mulih bakal tak pondo. Iki lho sing tak senengi wantek suarane. Kancane do kentekan swara dhewe ora tau kentekan swara. Ha piye lek kentekan swara ngesemki ya ora nyuwara kok ya mesti akeh serepe kancane do nembang dhek ora. Anane medidis. Nyuwun sewu nggih Gusti Yuda. Ora apa-apa, ora iso tak paringi pangapura sliramu sira. Aku kudu kowe kok. Aku karepku aku kok. Niki kula wong tuwa. Ya tuwa aku karo kowe. Ah, mek tuwae dipamerke mbahku itu ora tau pamer kok. Ora apa-apa, engko Gustine mesti sik takoni aku. Yo bubras niku terus purun jumeneng joget to. Wah, nika nek pun Kang Slupan. Nika nek ora Kang Slupane golek Slupan. Tasih Gusti. Goyang panjenengan tasih. Hais. Ajar kowe. Napa? Ora ngajar pasti. Nek reka-reka omonganmu ora iso ditata, banting iso cendhek lho kowe ngono. Banting wae lek. Bang didroke medun ngono. Aku dumemeng sumbar iso ngalahke beruang kok. Jur arep sak penake. Cuman toko. Sing ngalahke ra udu kowe. Dudu kowe mbah wedok. Mbah Buyut. Yo. Kelinci ucul. Ngobengi kota sateruse desa margaku anggone sing tak tresnani klinciku ucap
goblok nah. Ora. Jan nek kancane iki jarikan ki kaya apik-apik. Barang kowe kaya kanggo long dress ki rumasaku. Ayo senengane kowe iki nek gerakane Orisa ora wangun aja tok tirokke. Ngene-ngene mau ki sing wangun ya Orisa. Aku ora wangun e. Engko nek ra ubah ya tok tekokke. Nek ra ubah. Ora. Men. Wangsulane kaya ngambang. Ora. Ora ubah mbok men. Ubah malah medeni bocah. Nek urip golek dhuwit. Ya. Sampun wis elek. Dosaken ngono ya matur karo Gusti sampun kalah dosaken. Nggih, sampun Gusti Yuda. Ah, ngono nganggo tata krama. Ah iya. Sesuk tak gone ning Jakarta kuwi. Hah? Tak gone ning Jakarta. Sapa? Prastiwi. Arep tak jak pentas. Ora. Ngopo? Arep tak padake boneka sing nganggo batu sing ngene-ngene iki lho. Ora sia-sia lek ora. Ora nyaten suarane ya isih apik. Dhewe wis maksimal lho le pentas ki mau berusaha supaya iso ngembari Orisa. Rong bengi iki dheke pancen tenan ngetok kadigdayan. Wah, tenan pokoke nek nang muni nang Yojo nek Prastiwi urung adeg ki penonton ki gedon kabeh. Mulih Ono sing bakul mangkok dipercaya gara-gara tenan. Prastiwi ora ngadeg. Toko bangunan kuwi sing dituku nek kuwi urung adeg ki gerobake do dicokoti dhewe-dhewe. Saking cintane karo Prastiwi. Iya. Fanatik. Hah? Fan fanatik. Ah iya, fanatik kok fanatik. Fanatik. Ayo, Regong ganti kowe arep nembang apa? Aku sing kur-kur wae ya, Tru. Iya, iki tinggal penutup. Engko gek lakone diteruske. Iya. Ngaturke apa? Jaiwana ki ya karyane Kinarta Sabda. Yuk. Jaiwana boyang bayingan rasaku. Jaiwana boyang bayingan rasaku. Sumringah iya. Jaiwana boyang bayingan rasaku. Jaiwana boyang bayingan rasaku. Jaiwana wah, jos kok ayo. Ning kae lho. Sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kok do rawuh ning Karang Kadempel.
Apa iya? Ya disowani ya mbok menawa wigati engko ndak dukane. Ya. Ya dirampungke cukup semene engko. Diteruske lakone. Heeh ya. Janeng yaneng kaloka kadilangit oh wah sapa iki? Wani maju ning pabaratan lek nomoripanmu Gacana Goboku Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Kowe arep gawe keker negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Kowe Prabu Amsa, kongkonane Jarasandha, kowe arep blengket ratu telu. Wah, sumuk nyawamu nyidam terbulo keparat. Pengen meruput kowe montar musuh Baladewa. Wah. Ayo, Hake. Mata sastra jendramu wonten mati jeneng aku diajar to kowe. Wah! Montar jeneng aku kowe. Ayo, sampeyan. Musuh Baladewa tentang akal kowe kepangan. Iki apa iki? Iki apa iki? Iki Kiai Nenggala Pamunaing Satru Sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe wani karo Baladewa kuwi padha karo amang-amang nyawa. Sumuk pengen cemplung neraka jahanam longgo mutar tenek kowe. Wah! Oh! Ayo. Mutar. Ratu kok nglelenge jamar-jamar blengket negara Ngamarta Mandura Ndarawati sumuk nyawamu parat. Meruput kowe sowan pangunaning Gusti. Semblung neraka. Setan. Jerbabah. Nalika semanten kenging Kiai Nenggala. Sirna Margalayu Sang Prabu Amsa. Mulat ingkang rayi Prabu Drimbaka. Kakang tangi aja kaya bocah cilik, Kakang. Weh. Ayo, amuk legane. Wah, woi, mati. Woi, menungso nate. Iso urip kowe barat. Wah, musuh Baladewa mati. Wah, moncar kowe. Ayo, tangi legane atiku. Tan prabeda kelawan Kang Raka. Prabu Timbaka kenging pusaka dadane. Nalika semanten ngatang-atang dadi bathang. Mulat Sang Prabu Amsa sigra nglumpati ing rayi. Gregah kaya wungu saka nendra. Weh, ah. Yo, amuk Suramata, Jawrata bangken padha-padha. Werkudara. Apa? Peperangan saya ngangsek. Ya. Koko Prabu Mandura mungsuh ratu loro kae jenenge Hamsa karo Dimbaka. Ah wis weruh. Pendak-pendak Hamsa dipateni, dilumpati Dimbaka urip meneh. Semono uga Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa urip meneh. Ya. Yayi. Koko Prabu kae nek wis duka le perang nganggo akal, ora nganggo akal. Ya. Monggo si Adi kudune tanggap piye carane mateni ratu loro kae mau. Candak kabeh dituku mbondase modal.
kudu mati bareng. Bagus. Mangkato ratu loro kae patenana kabeh bareng. Gah, Lho. Kok wegah ngopo? yen aku maju perang, ratu loro kae tak pateni kabeh. Monggo kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mungsuh ilang, ning aku mesti mungsuhan karo Baladewa. Mergo aku ngerti watake kakangku Mandura. Gayen wis perang yen dirusui mesti nesu. Ning nek ora tok rusuhi kae engko ora rampung-rampung mergo Koko Prabu ora nganggo penggalih ingkang wening. Mula rusuhana, mengko yen ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Yen ana murinaning Koko Prabu Mandura, kowe engko wadura karo aku sing nemoni Koko Prabu Mandura. Wah. Tenan, Iya tenan. ora ngapusi. Ora. Wah, kowe kerep ngapusi. Mula aku kuwatir. Ngapusi dienggo kabecikan ki tumrapun Kakang, pegaweaning pun Kakang. Kowe aja kuwatir. Wah. Iya, Wis mangkat to. yo. Dunen Kumba, ratu loro kae engko nek mati bareng, nek Koko Prabu nesu kowe mlayu wae goleki aku. Kowe engko yo mlayu. Ora. Wah, aku rada ora percaya karo kowe. Nek kowe ora percaya karo aku ya wis saiki Sajajasaya tandang ana dhewe. Ya aja. Ngono nesu. Kowe kok aneh to sak ploke perang Robanci? Wah, ngece. Lah seleh kok dikodhawuhi kok ora gendang menyang. Paten ana bareng. Yo. Mati. Wah, pecah sirape. Waduh. Waduh, mati aku. Wah, pecah jajawa. Waduh. Wah, aduh. Waduh. Mati aku. Werkudara mati aku. Werkudara mati aku. Aku jono tak mlayu. Aku jono tak mlayu. Pecah ndasmu. Waduh. Apik, ngono kuwi apik iya. Wangon ngono kuwi iya. Wah, ngewak-ewake temen kowe. Kowe saiki gembela siramu gleleng pacamu. Kowe ora krasa mbiyen sing ngajari olah gada pun Kakang, ngajari perang pun Kakang. Bar saiki kowe rumangsa dadi wong ampuh. Mungsuhe Baladewa mbok pateni. Kowe mirang-mirangke Baladewa. Ngono kuwi mirang-mirangke Baladewa goblok. Ngerti ora? Kowe mirang-mirangke Baladewa. Baladewa ki nalendra wani perang. Aku rong njaluk tulung karo kowe kok kowe wis nlabung ning peperangan. Padha karo kowe ngasurke derajate Baladewa. Kowe ngasurke derajate Baladewa. Karepmu piye? Kowe njajal Baladewa piye? Arep njajal Baladewa piye? Hei! Keparat. Menungso ora tatanan. Jak omongan apik-apik kok malah melayu nglenthong mlaku. Werkudara. Digdaya. Ampuh ya ampuh. Ning ora kaya ngono kuwi jarane. Ayo nek pancen kan jajar karo Baladewa. Kowe arep jajar karo Baladewa gage. Ungano dadamu. Mungsuh karo pun Kakang. Apa dikira karo kowe iya? Wah, ketok. Waduh, men disoraki wong kawula sak negara Ngamarta. Yen Baladewa ora iso mateni mungsuh, sing iso mateni mungsuh Werkudara sing entuk jeneng kowe. Aku asor derajate. Werkudara. Aku butuh rembukan karo kowe. Ora tinggal mlaku ngono kuwi. Aku wegah. Steh. Apa? Ayo saiki nek pancen kowe jajal karo aku gelut. Gelut.
men ditonton kawula sanegara Ngamarta, men Dodok Seni, Werkudara karo Baladewa ki menang sapa? Nek menang kowe kukupen jenenge. Nek menang aku ben do ngerti. Hamsa Dimbaka kowe mau rasa toke wangi saku iso mateni sakandani. Lungguh. Iya. Ngono kuwi sing tak karepke, lanang padha lanang. Yo. Apa arepmu tak ladeni? Bagus, bagus kaya ngene sak karepe. Dari kene. Ojo nengeni aku. Ojo nesu karo aku. Iki sing akon. Ki bocahe. Hus. Konjur iki bocahe. Kresna, Wonten dawuh. kowe sing akon. Inggih. Dasarmu apa aku tak takon? Kowe ngerti to watake Kakang? Kowe ngerti watakipun Kakang? Ngertos Koko Prabu. Koko Prabu menika mboten badhe wantun kawon. Tuwin purun kawon menawi dereng dumugi ning pejah. Lah, kene ngerti. Wantawantune pun Kakang kuwi kaya ngono kuwi. Lah kok dadi Siadi utusan karo Werkudara kon mateni Hamsa Dimbaka karepmu piye? Nun sewu. Koko Prabu kebrongot penggalihipun wekasan duka. Yo, Tiyang duka menika mboten ngagem akal nanging ginakaken akal. terus Mila Hamsa Dimbaka mboten saged pejah krana Koko Prabu ngagem akal. Werkudara, piye? mate Andaka wana ka nendi kok tretek-tretek kae. Boyo wis ben. Sengane sapa-sapa kok dikaruhke. Menawi mboten kula utusan Werkudara menika mangke ndak mbalah. Kedangon anggenipun badhe ngawontenaken Sajraja Suya. Mila Werkudara menika mboten gadah niat ngasuraken derajatipun Koko Prabu. Rak ngaten to Werkudara. Ngono to nggih? Yo, Lah, midhanget piyambak to. Kula ingkang dawuh mergi enggala rampung peperangan tumunten kula ngajengaken lampah. ning Werkudara lan diniat Ngece karo pun Kakang. Mboten gadah niat ngaten. Rak ngono to Werkudara? ora. Ora diniat ngasorake derajate Baladewa. Ya syukur nek ngono Pun Kakang ora apa-apa. Lah iki sampun sakmenika ngaten ki mawon Koko Prabu seminggah lenggah wonten negari Ngamarta. Terus Menawi pinanggih Janaka dipun jawil timbali ingkang rayi ing Ndorowati. oh iya, Lah rak ngaten. tulung tundangke Janaka Cerewet. cukukno wedang putih. Has lambene. Ya senengane marahi kok kowe iki tentrem-tentrem kok ya dadak melu kongkon. Koko Prabu, Rene Dimas ngestaken jauh. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kangku mitraning asta kang mitraning astaning asta Arjuna wonten maring adawuh Werkudara. nggih. Niate pancen pun Kakang bakal nganti kalawan sira yayi manjing negara Giribajra. Inggih. Ya kuwi papan pernaing Prabu Jarasandha. Nggone bakal nganakake sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra. Sarana mbekakak ratu cacah 100 dibleh. Tumuli genine disiramake ana genining
patunon supaya kunjuk ngersaning Sang Hyang Bathara Rudra. Mekaten Koko Prabu. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngapa isih eneng Nalindra ingkang ngawula karo Sang Hyang Bathara Rudra? Watake wengis ratu satus ora kleru arep dipegakak dipateni. Werkudara ora aneh. Merga jalaran Nalindra Giribajra Prabu Jarasandha kuwi ratu salah kedaden. Ratu salah kedaden piye? Lah, yen kowe arep ngerti Jarasandha kuwi anake Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata iya. Kuwi mbiyen duwe garwa loro, ya kuwi kang aran Dewi Retnadi lan Retnadati. Garwane loro. Mongko wis suwe nggone mangun Bali Wisma ora peputra. Tumuli Sang Prabu Briyadrata nglakoni tapa pepe nang repat kepanasan. Dening Hyang Bathara Manikmaya pinaringan wujuding bebungah ya kuwi pelem pertangga jiwa. Tumuli pelem diasta kundur marang negara ing Giribajra. Gandeng garwane loro padha rebutan sing kepengin dahar pelem siji mau. Tumuli dening Prabu Briyadrata pelem mau di paro dadi loro garwa ingkang siji dahar separo, ingkang siji gadahar separo. Mandi ngendikaning Hyang Manikmaya yen to garwane dahar pelem pertangga jiwa bakal ngrebini. Nalika semono ora tak gancarake wayaning wangsa kala lek ing jabang bayi. Yo. Garwaning Prabu Briyadrata nglairake putra ning eloke mung metu separo-separo. Separo tegese piye? Bangkean mudhun lan bangkean munggah. Saka wiranging Prabu Briyadrata bayi separo-paro mau dibuang ning alas. Pamriya dimen dipangan kewan galak aja nganti memirang asmaning Nalindra ing Giribajra. Yo. Kocapa bayi mau ditemu dening wong wadon alasan sing saba alas jenenge Mbanjara. Bayi ingkang separo-separo mau reka-reka digathukake awake tumuli dadi menungsa lumrah. Lah kok kaelaning jagat gaweaning para dewa. Tumuli ana keketeking jantung tegese bayi mau urip. Digula wentah dening Mbanjara diwenehi jeneng Jaka Slewah. Diwenehi jeneng Jaka Slewah. Iya, mergo awake ingkang slewah mau. Mula ora aneh yen pepatrape tanpa beda kaya jalma wanen tegese kaya sato kewan. Merga srawunge ana ing tengah alas ya ming sabane karo sato kewan. Yo. Dening Mbanjara dituturi yen to sejatine putra Nalindra ing Giribajra. Anake Prabu Briyadrata lan anake Dewi Retnadi lan Retnadati. Jarasandha Jaka Slewah mau ngamuk ning negara Giribajra saking digdayane nganti bapakne dhewe dipateni, ibune loro dipateni. Wah, setan. Menungso kepanjingan iblis mentolo mateni bapakne karo mbokne dhewe. Malah ora mung kuwi Werkudara. Bapakne Prabu Jarasandha kang aran Briyadrata mau sawise tekaning mati kulite dikeleti. Kulite dikeleti. Iya. Tumule digawe tambur. Dipapanake ana ing Gunung Titiaka, tegese kuwi gunung betenging negara Giribajra. Tambur kae mau elok. Yen to ana wong liya kang bakal mlebu negara Giribajra, tambur kae bakale muni dhewe. Menehi sasmita karo Jarasandha yen to ana mungsuh kang nekani, ning sejatine kuwi ora menehi tandha lawan anake Briyadrata ya kuwi Jarasandha. Tambur muni mau mung sambat karo saben-saben ana ratu ingkang liwat apa satya ingkang liwat. Supaya disuwargake patining Prabu Briyadrata aja manjing ana ing telenging tambur. Arjuna apa dene Werkudara? Mulat mara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha katang. Kresna kakangku piye? Gagi aku tutuhno menyang negara Giribajra. Wah, kepengin ngudel-udel wetenge Jarasandha. Ratu sing ora duwe rasa kamanungsan. Ratu sing minger kiblate wajib dadi intiping neraka jahanam. Werkudara, apa? Mlebu negara Giribajra kuwi ora gampang. Sawise Syadi Mengkut Prateng tapel wates negara Giribajra,
ing kono bakal ana akeh bebaya ingkang kabeh mau mawa sandi. Tegese mawa sandi. Tegese laku ning bebaya mau dilakokake dening sandi. Sandining wong Giribajra. Mula ora aneh pendak-pendak ana tumbak ingkang mlayu dhewe. Pendak-pendak ana pedhang ingkang mlayu dhewe kabeh mau pancen wis direka daya dening Prabu Jarasandha supaya negarane aja nganti ketekan mungsuh. Wah, iya. Sawise liwat tapel wates negara Giribajra, mengko tumuli bakal liwat ya kuwi wujuding segara wedhi ingkang panase kagila-gila. Mongko adohe ora jamak-jamak kaya aja kapusan. Salespuising liwati segara wedhi mau tumuli bakal mlebu ning Karang Pradesan nanging desa mau satenane suwung. Pinggiring Bale Wisma ana genthong-genthong isi banyu ingkang wening. Wong sing liwat segara wedhi mau mesti ngelak agak-agak yen weruh banyu bening mesti agan kepengin ngombe. Nanging si Adi aja pisan-pisan ngombe banyu bening kono mau. Sebab piye? Banyu mau ora sebaine merga wis dicampuri wujuding racun sing neniwasi sapa sing ngombe bakal tekaning pati. Wah, saya setan Jarasandha. Ora sronto nang ketemu wujuding Jarasandha tak takere kaya ngapa. Kadidayaning Ratu Giribajra. Arjuna wonten dawuh, aja lali nganti apa ana kawan. Dikapak-kapakno Semar gedhe dayane. Lho nggih ngestaken dawuh. Werkudara aja ado-ado karo aku. Ya, ayo tak derekake Kresna kakangku.